tenang. Nek pengrawite iki wah. Tapi sing diundang rene melayani bersih desa iki tenang. Bersih dusun, Pak. Nggih. Niki jan untung niki. Niki panjake niki pilihan. Tenang. Sak durunge disaring, disengsir. Diuji sik ning dhuwur kana, nek ora lulus ora gorene. Panjak serba bisa. Matur nuwun. Iki mau minangkani pamundhute Masir Salasa. Mugi-mugi kinginyo damel jampine saya. Nggih. Ugi salam kula kunjuk dumateng para kadang-kadang kula. Kadang sepuh, kadang anem. Yang siang menika ingkang lagi ngestreni pagelaran wayang kulit utawi nyengkuyung dateng kan. Sampean. Oh nggih. Iki ana request meneh, Dek. Saka sapa? Lewat Facebook langsung. Sapa? Sedulurku tuwa panjenengane Bapak Ponimin sing merdalem lenggah ana ing Kadipaten Selotumpeng. Wah, hebat. Kadipaten Selotumpeng, sing ben bengi ben isuk sore diliwati awake dhewe nek manjing lho, Nduk. Wah, iya. Iki nyuwun lagu Gagrak Banyuwangen. Lagune apa? Gerajakan Banyuwangi. Sakwise Gerajakan Banyuwangi mengko terus menangani pamundhute Bapak Semar. Oh iya. Malah tak kei bonus. Bonus apa? Gerajakan Banyuwangi sarene pengrawite iki awan iki diwangkep 12 nang 88. Bisa. Serba bisa kok. Wah, matur nuwun jan hebat tenan. Tenan kepiye kok? Gerajakan Banyuwangi. Panjake kaya ngapa? Gerajakan Banyuwangi masuk 88 dados. Thank you.
Kan Banyuwangi nduk sing wis diaturake. Oh iya ya kuwi. Iki mong kare lesung jumenglong ana meneh nduk. Oh iya ya Mak. Wah. Coba tak wacane. Saka penjenengane Bapak Lestari supir. Oh iya. Bapak Lestari supir len nyuwun jenang gula lagune ali-ali. Oh iya. Matur sembah nuwun Bapak Lestari supir. Mugi-mugi pripun sakniki lene rame napa sepi jan rada mesakne nasibe para pengemudi len. Ya pokoknya sabar, telaten terus kok. Mumpun supaya berdoa, diparingi rezeki. Oh iya ya. Diparingi urip ya diparingi rezeki. Ning ya kuwi saiki pancen kudu sabar, telaten. Oh iya Mak. Sapa sing sabar bakal subur, sapa sing telaten bakal panen. Langgam ali-ali. Lesung jumenglunge mengko di nggo penutup bae ngono ya Mak. Ini kepareng Bapak Semar ben kepareng nenggo. Monggo Langga Mali-ali dibawani. Menangkani pamundute Bapak Lestari supir len. Jeneng kula Dalu
kita kewala nanti nanti besok kapan gagal kali yentali yentali yo
Sedan pun mugi-mugi Bapak Lestari supir online. Tansah dadosaken jambine saya kanthi nyuwun lagu Langgam Ari-ari kala wau sampun dipun pinangkani. Oh iya ya. Matur sembah nuwun anggenipun peduli dumateng pagelaran wayang kulit siang menika. Yang kuyung hajatipun warga masyarakat Wonosari Gunung Kawi. Nduk, apa mak? Sing terakhir mengko langsung jumenglung ya nak. Oh iya ya. Muga-muga hajati warga masyarakat Wonosari Gunung Kawi iki diparingi ana kinabulan, Nduk. Oh iya. Apa kang sinedya teko kang kasil dadi Bapak pamonge sakutrah ya diparingi ana kawilujengan kesehatan. Oh iya ya. Warga masyarakate ya semenoga gedhe cilik tuwan lanang wadon diparingi ana keselamatan kesehatan. Gampang gangsal lancar nggone padha golek pangupot jiwa serinane sewengine. Duhno bilaine cepak nor jekine. Amin ya rabbal alamin. Raja kayane ya semenoga diparingi ana slamet sehat. Tanem tuwe ya ngono diparingi ana ngrembuyung godhongane. Nerto cinekel wawane. Oh iya. Ayah langsung jumenglun nak. Langsung jumenglun. Tak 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 tak
Lin, Bu. Ana dawuhmu apa, Yung? Suka pari suka kena ning jroning suka kudu eling kelawan Mas Padha ya, Nok. Oh iya, Yung. Yen ana kekurangane nyuwun pangapura mengko disambung wanci gara-gara. Ayo terus nyakon ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Mengko mundak nampa duka, ayo tak dereke yo. Gandane sekar gadong kelawan kembang kembang menur kang esmu Somo mengambar ambar kaon kaon remembo patro. Situngo yang tertular sandang kelawan pangan yoiku bagian nipu nalika samono orang kaya Bathara Kala ingkang nedya wanci bedhug tengange nganglang jagat dipun dherekaken wadya bala saluman dim setan priparangane loro Banaspati Gandarwa tetekan klek-klek barung tandak kala luweng kala luweng kala janggal kala limbruk kala leler yen cinandra nganti kaya nggorekake bumi lampis pitu. Thank you.
tan samar pamoreng soksono sinumoyo winahyo jroning asepi sinimpen to angeng kapuk pambukaning werana taroen saking liyep layape ngaluyo pindho pesating supena sumusuping rasa jati wau po Bathara Wisnu sampun nyangka jejibanipun yang pramesti Bathara Guru Wiwah Bathara Narada yogdine mboten enteng wajibanipun Bathara Wisnu kinen dapuk dados wahyune dalang pangruwatan brasta angkara murkane jagat sampun tanggap sasmita Bathara Wisnu yen to nyumurupi barisaning Bathara Kala sakwadya balanipun Bathara Wisnu sigra ganti saloga memba warna kapure boten kedenangan yen to menika sejatosipun Bathara Wisnu dewa ingkang menang andum bahagian wujud sadra pekek warnane Kencang ngalir, perisang mawe kandrung, sabaran kadul. Bathara Wisnu, menapa ingkang cinipta, teko ingkang ngesti dadi. Bisa membo warna mancala putra mancala putri sigra brasta angkara murkane jagat nyegah mangsane Bathara panglengen griya mangun tanduhan arema Oh,
segura rupori sedeng dawa narendra kamalengkang wisesiung metu prabowo ladalah budreng-budreng iblis selanat podo dijegalan iki regemeng-regemeng cap katon cap ora podo karo aku satrio bagus sopo jeneng mugus lan soko ngendi pinangkamu lo yen raksasa durung ngerti marang aku aku pegawan Brahmana Sandi pegawan Brahmana Sandi ya dasar keporo nyoto bebasan ke kandang langit ke kembul beko wailadalah nyegah sing dadi lagune barisan raksasa jin raksasa ora kena bacot kudu bali marang kayanganmu buta wah iblis lanat ngemping lorong gigi patih war pamer kadigayan wanih tanding karaku digyo kalau janggal ngono ojo maneh mung raksasa siji ra ngepo pitu ra bakal ndak unduri sajangkah wah majo lakon tak kokok getihmu kowe Yeah.
guyu. Yo, awas, pecah mustahkamu. Tumbar sendo bombe konceng kumalu dokun torga oh Brahmono Sandi ingkang asal saking Bathara Wisnu kang membo warna Anodi kadik dayane Bathara Kala sak wadya balane Dim setan pribayangane lulu banaspati gondor wudetean kluntuk waluh ketopeng reges Kala luweng kala luwang kala janggal kala limbruk kala leler Ruas duka ya sinipi mewah ditya kala janggal datang saronto Bathara Wisnu amate kaji gelap sayuta kala janggal kendang lir kabunceng bali marang ajale kamuryan
Tan kuciwa memanisi manggap serinak teng dalu so kebekan saking keng taranggono kang suwe tindakira Sang Hyang Wisnu ingkang arsa dapuk dados wahyune dalang sejati ya wahyune dalang pangrawatan mesti ning panggalih arsa sabantu dumateng para kawula madya padha nyegah mangsane Bathara Kala nyegah kamurkane Bathara Kala Wauto rikate kondo gresik kang munggel kawi sampun ngancik ing mangsa kasanga bagas para wis wingit-wingit langit padhang lalak gumeng wangnya iwang surya ing mangke datan kadi para kono kawan catur ingkang dapuk dados wahyu dalang pengrawatan mewah lurah nawa gareng pedruk belasan bagong yang cinondro apa kang cinipto moro tadi Assalamualaikum.
Ah.